Assalamualaikum, ngaji surat Al-Kahfi ayat 77. Bismillahirrahmanirrahim. Fanṭalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin istab'ama ahlaha fa'abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda faqama qala law syi'ta lattakhadta 'alaihi ajra. Wong loro mau nerusake tindake hingga tekan negara Antokia. Ana ing kono padha keluwen, banjur mundhut suguhan marang wong desa kono, nanging wong-wong mau ora gelem nyuguhi. Ana ing desa kono ana pager omah dhuwur wis doyong meh rubuh. Iku banjur dijejekake dening Nabi Khidir, namung dicutik nganggo tekene wae. Nuli Nabi Musa matur marang Nabi Khidir, upami anggen panjenengan njejekaken pager tembok menika mawi janji mundhut suguhan, mestinipun tiang-tiang ing ngeriku sami purun ngedalaken suguhan. Qala hadza firaqu baini wa bainik sa'unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati' 'alaihi sabra. Nabi Khidir dawuh, inggih sakmenika wekdal pisahan antawisipun kawula lan panjenengan. Saderengipun pisahan kawula badhe ngaturi keterangan dhateng panjenengan ing bab-bab ingkang panjenengan boten kiyat sabar kala wau. Ammas safinatu fakanat masakin ya'maluna fil bahri fa'aradu an aiba wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Dene prau punika wau kedadeanipun tiang-tiang gadahipun tiang mboten gadah ingkang sami nyambut damel ing segara. Lajeng kawula gadah pikajeng prau wau kula damel